sing dhuwure kentol niki napa? Kempal paha niku ulu napa? Ulut paha. Lah dhuwure sithik nggen dodo niku ulu napa? Kok liwati malian ngono jenenge. Jarak kira. Wis penak kendange. Pun. Oh iya, ya. Rampungipun kedah sak rampungipun adan subuh ngoten. Wah, iso aku nyenye kok pangat disauri. Apa genah ngene niku kok iso. Lho saiki zamane komputer apa sing penting cepet ngono kuwi. Salah ra apa-apa penting terus tekan ketapang iki mau ketapang. Ayo wis. Ora masalah. Sugeng dalu Cahayu. Konjur kaya ngono iki polatane iki dipirsani piye akeh mbok sing grapyak semana esem guyu terus lumintu ngono Cahayu. Piyayi tek ayune kaya ngono. Dasar ya dedeke ya gagah gedhe ndek. Cantik lahir batin kaya ngono kuwi. Ngopo kok semene ora rena ing penggalih ngopo? Terus sapa sing rena? Ana bintang tamu kok dilokne kaya tremos. Loh, tremos ki penting lho. Saiki sing di paguyuban ngene tanpa enek tremos banyu anget. Wo, mesti masuk angin ngono kuwi. Ya, piyayi-piyayi sing saka adoh ku lho. Arep lho bintang tamune sapa to kae sing arep teko ngene Pak Sudarsono sapa to kae? Heeh, sapa kae kaya truwilu ki sapa ngono kuwi ayo. Wis iringane ki mang Bali. Arepku ya joget ben kaya penari pendet. Malah tak sawah kaya leak rupaku ning syutingan. Iya. Ora kaya mbok yo ngenak-ngenakke piye ngeten lho ning atiku ki ben kepenak ngono. Lho, tak hormati liyane cara Jawa kabeh sampean Bali dhewe iki tegese lak pakurmatan sing istimewa ki mau. Oh, spesial ngeten. Spesial. Dadi sing ning misal di live wonten radio niku ya ben rada wah bertanya-tanya ngeten lho. Sapa to bintang tamune Eka uget-uget ki sapa? Oh. Wah ngono disiarke wah dedeknya lencer kuning apa piye ngono Mas yo engko teko lokasi ya kaya kodhok ngono gak masalah. Dadi ning radio ki wis ketok apik ngeten lho. Oh, ngono kuwi. Ngaten. Ning ngono ki jenenge pembohongan publik kaya ngono kuwi. Pembohongan. Apa anane wae. Malah ngeten lho Mbak Eka, sampean aja sakit hati. Urung karuan lho, sampean pamane dedeke lenjang-lenjang dhuwur jalan teji terus iso sukses viral dadi bintang tamu urung karuan. Oh ngaten nggih. Ya mergo sampean dadi wong setugel ngene iki. Nggih. Akhire sing tresnane pirang-pirang klebu kaya Pak Sudarsono ki tresna karo sampeyan. Matur nuwun. Dadi lek dhuwurmu ki kaya tenda sakmono kae, ngono. Ih wong apa wedon? Lah iya nggih. Sak dhuwure ngono. Matur nuwun, aku ya dadi wong ya tetep konsisten kok. Kanggo moto kanggo uripku dhewe. Konsisten aku ki dadi wong. Dadi mbiyen ket lahir ceprot nganti mbuh besok kanane ya panggah cendhek kae ngene iki gak dhuwur-dhuwur konsisten. Oh, ngono. Ngaten. Ya disyukuri teh kok aja nelongso kaya ngono disyukuri. Nggih tetep kula syukuri kok wong cilik ki malah ngirit. Kok ngirit? Ya tuku seragam ya sak meter apa setengah meternya cukup. Iya, jarik. Jarik ya paling sak meter punjul 2 kilan. Wis cukup ngono kuwi ya. Wis cukup. Mamane kurang jarik ya adahi plastik resek ngono lho. Sinden apa pelem adahi plastik iki lho ora sampean iki. Sinden apa? Matur nuwun lho Pak Yoyo. Matur nuwun karo Pak Sudarsono. Lah nggih lumantar panjenengan kula paringi napa niku jenengan. Lumantar panjenengan. Paringi jenengan paringi denglung mlocot ya ora. Padha karo Wino ngomong kamu iki catat ya ora. Lumantar panjenengan kula sampun panjenengan paringi kesempatan. Derek sowan wonten dalemipun nyinenganipun Bapak Sudarsono menika nyinengan lan kula saged derek sowan wonten nyinenganipun Bapak Sudarsono menika lho. Mergo minyan-minyan sedaya niku nggih. Piyayi kang sae sedaya. Nggih, matur nuwun Pak Yoyo Bu Kesi. Pak Sudarsono kono lho. Nggih, lan kula nyuwun pangapunten Pak Sudarsono randhat anggen kula sowan. Kok iso telat ngopo? Wau kula nderekke niku lho Google Map. Lah kok lurus belok kiri teko kali. Aku terus ya apik makalah ndrodok karian ayo. Lha kok belet apa piye? Niku arep mundur angel nekat. Alhamdulillah teko dalan gede. Iso teko kene. Wah, teko wis dalan gede aman iki. Lah kok dalane jembrol kono kuwi? Dalane apa? Dalane jembrol. Jembrol ki apa? Ambrol. Ambrol nggih. Oh iya, jembrol. Lah nggih, kula gur manut map niku. Ya Allah, lah aku tuh arep lewat ngendi neh iki? Kula balik. Akhire teko piyai mriku, ngen wayangan Pak
Yoyok pundi daleme Pak Darsono ngeten. Balik mawon mengke pertigaan belok kiri. Lagi aku pertigaan belok kiri pertama terus kali aku ngono. Anu pertigaan sing nomor 3 ngeten. Terus kula mengisar. Alhamdulillah petuk rombongan tamu itu saya mandek meleh kula. Iya. Montore anek papat aku ngenteni. Antri sik. Antri riyen ajeng mlaku niku alhamdulillah wis rampung to. Lah kok papasane hisik loro, akhire mundur neh aku. Cidorene ora ya aku ngono. Lah sampean ya rampung lek kula niki bintang tamu men digolekne dalan ngono. Lah terus digoleke dalan pripun wong ngantri sakmeten kathahe piyai tamune Pak Darsono lho piyung. Iya bener pancen kaya ngono. Kudu ngalah sik minggir dhisik kula. Mula ya awake dhewe iki sangat menghormati lan uga melu seneng. Panjenenganipun Bapak Sudar anggenipun kagungan kersa sing rawuh pirang-pirang. Leres saestu. Dongamu kanggo sing diselapani apa? Ayo. Nika adi kula wedok Dik Kluwi. Kluwi sapa? Kados ngendikane Bu Kesi wau asmane jan angel tenan. Spesial Dik Kluwi sinten? Sapa? Eli? Dik Kluwi Eli. Anor Nugraha. Ayo dibaleni sapa? Piye? Dibaleni sapa? Ayo. Kluwi Elia Anor Nugraha. Oh iya. Saiki sing rada cepet dilancarke. Selapananipun nggih anak kula wadon nggih tek cepet. Jiro lu. Piye, Mang? Menika tasyakuranipun Bapak Sudarsono anggenipun mahargya selapan dintenipun ngono kuwi ta. Cepet. Jiro lu. Menika mahargya selapananipun Bapak Sudarsono. Denggel melocot. Selapananipun Dik. Nah, Bapak Sudarsono. Wayahipun. Nah, nggih. Bapak Sudarsono to? Nggih. Wayahipun nggih. Nggih. Nggih menika mengku gati Bapak Sudarsono badhe dipun wayahaken. Kok diwayahaken piye to iki ora? Wayahipun Bapak Sudarsono nggih menika Dik Kluwi Elianor Nugraha. Baleni sik. Nggih. Kluwi Elianor Nugraha. Bismillahirrahmanirrahim. Gini kita sih. Kluwi Elianor Nugraha. Yuk. Kluwi Elianor Nugraha. Wes lancar? Alhamdulillah. Kok ngarep? Tasyakuranipun Bapak Sudarsono. Aku nek kok ngarep kata-katane angel tenan kok ngarep. Lho bintang tamu kudu iso kaya ngono kuwi. Ayo. Jiro lu ya. Ojo cepet-cepet. Inggih dalu menika mahargya selapananipun wayah Bapak Sudarsono Dik Kluwi Elianor Nugraha. Mugi menjang lan sak menika nyinenipun tansah pinaringan sehat bagas waras panjang yuswa binerkan dening Gusti ingkang akarya jagat. Dik Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing pinter miguna tumrap tiyang kekalihipun. Amin ya robbal ngalamin. Ya pinter apik. Usik aja marem dhisik. Kaya bintang tamu kae diterjemahake per suku kata sing diselapani. Ayo. Nganti ra iso mulya kowe. Ayo iki. Kowe semene larang dhewe lho, Kak. Ora. Mosok larang. Larang dhewe. Ya ampun pas ta. Lah piye Pak? Pak Sudarsono iki lah pamane Bu Kesi, lencir kuning lengkung-lengkung, ayu blengah-blengah milangoni. Waduh, Mila. Mbak Tuti samenika ugi jan seksi mempesona bahenol, ayu. Iya ta. Mbak Lia gede kimplah-kimplah kaya duduh gule. Lah ini nyawang lho, uget-uget kok gur sakmono tak tambahi gen nggo tuku gizi. Lah iya, ben ora stunting ngono kae. Nah, stunting piye to? Stunting ini orang yang mempunyai kekurangan dalam oh iya aku iya ya. Ya ora apa-apa ning sampean cerdas kowe. Mamane wah delok stunting berarti bocah sing rada ora memenuhi syarat. Ora lek sampean panjenengan saya tak tes. Apa? Pak Yoyo. Apa? Dalemipun panjenengan menika pundi? Penyan. Iya. Kula saking Sawan Jaten Karanganyar. Oh nggih. Wonten mriki menika nitih menapa? Wau nitih mobil sareng kalian kanca-kanca sedaya. Ya. Nggih wong nyatanipun menika dipun pahargya wonten mriki. Sampun pepak daharan menapa kemawon sampun wonten dipun cawisi kalian juru ladinipun Pak Sudar. Ya. Mau wonten sambel gorengipun, teluripun nggih wonten, unjukan teh jangkep aqua nggih wonten, nggih.
Mangke dipun acarani lan pau sampun wiwit jam 09.00 tepat kula dipun dawuh nglampahaken wisanggeni lair. Iya, ora gur trimo cerdas, kepunjulen, Mbak. Kepunjulen. Ha iki lho, sing sijelapane ya kuwi Kluwi Elianor Nugraha. Saiki persuku terjemahno ngangge donga dengan kata-kata yang bagus. Kluwi Elianor Nugraha. Keluarga ingkang nampi amanah dening Gusti ingkang ngakarya jagat menika keluarganipun Bapak Sudarsono lan Bapak Ibu asmanipun Bapak Satya Adi Nugraha. Bapak Satya Adi Nugraha kalian Ibu Nani. Ya. Kuwi klu ya. Klu. Wis. Pun. Nggih. Wi. Wigatine dalu menika adicaranipun selapanan Dek Kluwi Elianor Nugraha. Muga-muga sami ndedonga Dek Elianor Nugraha tansah dadi bocah sing piguna tumrap bangsa lan negara agama. Amin. Apik cerdas. Kok yo wis teko elok asmane Dek Kluwi Elianor Nugraha, muga-muga besok gedene dadi bocah sing piguna tumrap bangsa negara lan agama. Ya. Li nambaran. Ayo melu. Ayo sing cerdas cepat ayo. Li nambaran rasa tresna Bapak ibunipun Dek Kluwi, muga-muga Dek Kluwi tansah dipun kanthi dumugi demasa tansah pinugra, tansah piguna tumrap bangsa negara lan agama. Sing mburi kabeh tumrap agama budaya karo negara terus to kuwi. Lah niku donga lho niku. Oh iya. Donga. Iya. Nggih. Terus bar kuwi Nur menika Nur saking cahya. Wah iya bener. Nur menika cahya utaminipun lampu. Dadi Dek Kluwi Elianor Nugraha tansah dadi pepadang keluarganipun Bapak Sudarsono. Oh iya wis pokoke wis diselapani padake listrik iki. Ayo. Dadi cahaya, dadi penerang. Rada cepet. Nu. Nggih, nu to? Nah niki nu. Nuju prana apa sing dadi gegayuane tiyang sepah kekalih mugi tembe dewasanipun tansah pinugraha tansah piguna tumrap bangsa negara tuwin agama. Grapyak semanak. Apik. Terus grapyak semanak piyayinipun Bapak Sudarsono. Sa perlu dalu menika ngadani selapananipun wayahe tamu ingkang rampuh langkung kathah sami ndedonga mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sudarsono tansah pinaringan berkah, tansah pinaringan ayem tentrem. Amin ya robbal ngalamin. Terakhir ha. Kok tesih enten meleh? Nugraha ha. Oh iya ha. Hangadani selapanan putranipun Mas Aditya nggih menika wayahipun Bapak Sudarsono hanggelar ringgit purwa dalangipun menika Ki Cahya Kuntadi wonten penggemaripun menika Caksi. Heeh. Cahya Kuntadi kalian Cak Sukesi. Lah Cak niku napa Caksi niku? Caksi iki ngene lho, Caksi iki CAK kuwi Cahya Kuntadi, sine Sukesi. Bisa Cak Kesi ora. Caksi tak kira Cak Sukesi Rahayu karo Cak Cahya Kuntadi. Ngoten. Ngawur ora. Hangadani selapananipun wayahipun. Heeh. Hanggelar ringgit purwa. Dalangipun Ki Cahya Kuntadi kalian rencang-rencang Madangkara. Muga-muga dados rena ing penggalih. Bintang tamune Eka uget-uget. Sing ayu dhewe. Ayu nek ora nek kancane ya dhewe iku mang. Sampun menika. Saiki ciri khas jenengan lak Piyai Sragen. Nggih. Sragen Kabupaten Kecamatan endi, Nduk? Sukodono menika kula. Sukodono, Sukoi seneng dono ki weweh. Wong sing seneng dono driyah apik. Desane apa, Nduk?
Desanipun nggih menika Baleharjo. Baleharjo. Bali niku papan harjo ki rame, papan sing rame kebak kamulyan. Dusunipun napa, Nduk? Dusunipun nggih menika wonten Madyasuka, wonten Wonorejo, wonten menika melih Wonosuka. Omahmu ki dusune ngendi, Nduk? Lah iki lah kaya teko kono. Lah ben ngerti kabeh. Susah kok arep ngomong iki. Lah ngapa sebabe? Dusunku ki njumbleng e tadi. Ayo. Kyai kene mesti nek Mas Tani njumbleng ki ngendi? Njumbleng ki mesti nggon telek. Ya tapi tidak apa-apa. Kita selama ini sudah main jumbleng uget-uget. Dadi uget-uget arep ngomong saka sapiteng ngono Mas. Nggon telek ngono. Tetapi kita sudah merasakan hasil dari telek tersebut. Kok iso? Ya iya, kita makan nasi. Kita panen polowijo, keluarga ageng mriki pundi? Gondang tawang mriki menawi tetanen migunakake napa? Telek. Tinggi apa? Kurabuk to. Wah, penting ya. Lah nek arep dienggo sarapan ya ora apa-apa. Ya rabuk, telek dienggo rabuk, asile iso nggo tetanen polowijo, pari dadi nasi. Apik. Hidup telek. Kono dindel-delke ora. Nggih, to nek rawani nek sing areng ngidak telek. Ora wani arek wong sing areng ngidak telek. Kok iso? Ya sing ora kecing to piye wani ngidak telek. Ha iya. Tur ya wong sektya kaya apa pangkata dhuwure kaya apa. Anggere ngidak telek wis ta mesti pincang, ya ta? Lah nggih, kok saged. Ha ono, telek mak idak mesti pincang jinjit-jinjit lek mlaku ngono kae. Oh, lah Pak Yoyo ki nggon telek kok mesti roh ae. Telek wedhus napa? Telek wedhus. Srintil goblok ora. Telek sapi. Yo genah teletong. Telek pitik. Lencung. Lah yo babakan telek kok roh Mas aku. Bar ngelokne aku utekku isine telek ngono to. Ora usah ngomong kene. Kak, dalam. Gandeng sampean Piyai Sragen, monggo Sragen ini punya kasanah budaya sing mempunyai ciri khas tersendiri. Pripun, Biyo? Liburan para warga masyarakat ing Laladan Gondang Tawang kene nganggo tembang-tembang ciri khas Sragenan. Nggih, nggih, nggih. Slendro genti, Kak. Ayo, slendro muni kaya apa? Nggih. Nggih. Apa? Nggih. Menapa mbok menawi wonten panyuwunan apa mboten? Mboten wong piyai mriki menika merdika kok nggih. Sedaya sampun dipun serahaken teng senimanipun nggih. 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 Kalih napa, Pak? Oh nggih, siap, Pak. Nggih, mangke bar niki ngendang terus barno mbunang, ngegong terus bar usung-usung. Ayo. Padak nama peniti. Masa aku dandan-dandan sayu ayu kok iso padak nama peniti. Sinden ayu-ayu rene budal kok saudara ditremos. Sing ngusung-usung gamelan, ngusung-usung terop, ngusung-usung peniti. Heeh. Ngusung-usung. Kok gembut kok junjung kuwi ngambut ya. Ngusung-usung gamelan kok ngusung peniti. Ayo. Nggih. Nyingkar nyingkur. Niki. Awakmu. Senenganku niki. Senenganmu ta? Nggih, senengan kula. Nggih. Sing ngajari Bu Kesi nyingkar nyingkur niki. Heeh. Mulane nyingkar nyingkur ki kudu tak piye tak tenanke, tak maksimalke. Mergo yo ngetok-ngetokke piye leh sinau mbiyen karo Bu Kesi. Oh iya. Nyingkar nyingkur iki mboten salah pocong to? Pocong bener. Pocong. Piye pocong ki lak yo maca pat. Iya. Larase slendro Mas iki. Pamane slendro ki kudu piye pleng karo gamelan. Lah nadane moji nemlu. Ngoten kan lho, kudu pas, kudu cocok kali. Alah, bae omahmu bejen to kowe. Niku lak moji-moji. Tanggane. Ayo. Nggih. Niki cakepane nyingkar nyingkur ta? Heeh. Nggih, nyingkar nyingkur terus wiwitane nyingkar nyingkur. Iya, lek mau nembangi kapan cerot ora. Yo anu nyet. Ayo. Nyingkar nyingkur. Apik to bocah iki bareng nembang ya apik, suarane ya halus. Ayo. Napa nggih? Heeh, dasare ya sarjana seni pisan. Wah, jenengan iki lho. Tak kampleng raiku sisan. Raiku dhewe. Ayo, kamplengen pengen roh aku kaya apa ora. Wah, kaya kucing. Yo. Wiwit
Bocah pinter arek kepleset langsung golek teken deh. Nggih, langsung golek teken. Lingsem yen kemutan lingsem yen piye sing kok balenono sing apik. Lingsem biasa wae apa yen nah. Lingsem yen mutan ora kok dipedhot. Lingsem yen kemutan ranto pedhot ayo tak video pisan mulai tak lebokke caksi loper lingsem yen kemutan lho ngono kuwi terokno ayo tanpa pedhot tak bukae nek ngene yo ganteng Mbak yo lambemu tak keprok kowe oh alah nek ndelok kok kadoan kok TV ngono kaya masaku kaya-kaya bake cedhak yo kaya ngene yo ha Mbak Eka oh nggih senonono Bu Mbak Eka dalam sampane karo Pak Cahya Kuntedi apa yo enek rasa ser-ser ngono to Mbak Eka nggih mboten kok Bu kula kalih bapak menika nggih namung anu napa ngepen mawon ngepen ya syukur alhamdulillah nyanipun iki mergo anu nyanipun menika kula kalih Pak Cahya Kuntadi namung napa nggih adik kalih kakak ngeten. Ya syukur alhamdulillah. Ayo biasane nek nyeluk kula adik ngeten. Nggih kakak. Bu Kesi contohno aku lek kurang napasku kurang landung. Sampeyan Bu Kesi. Arep nyawang Pak. Arep nyawang Pak Yoyo ganteng ya Mbak. Iya. Ojo njemur iki lho tembange iki lho. Oh nggih nggih. Coba-coba Mbak Eka. Engko lek sampean iso nerokke cengkokku iki sing lingsem kemutan iki engko. Lingsem sampean wis to. Pak Yoyo engko tak caoske panjenengan Mbak Eka wis. Urusen nganti tuwek dijetono lek kesel wis. Gah, ambune jumbleng kok mah aku ora. Wis to enak-enak jumbleng ngono iki. Ora iso. Wis tak campur PPO kok tenan. Lho, iya. Lingsem Ibu. Lingsem yen Eka uget-uget jiro lu lingsem yen mutan ape pisan kurang sak cerit ngono kurang sak ceritan kurang sak cerit ngeten nggih nggih coba baleni meneh baleni meneh lingsem yen mutan asine iso apik lho bocah iki mawe tok ora iso asine iso oh lah ambekan entek sampean dawa-dawa to Bu wis engko opae nggih mudhun panggung bar wayangan Pak Cahya Kuntadi gawean mantuk ya ada ono tumpakno mobilmu ya kok judul penggemare ora caksi lover maneh napa caka lover caka lover caka lover oh nggih mboten nek ana anu caka oh tak ganti Cahya Eka oh Cahya Eka nah nek mamane caket ngeten pripun caket apa kuwi Cahya Kuntadi Eka uget-uget tapi caket lanjut caket dadi malah latah ora lelampahan kang kawuri siapa yang ngomong Setya Budi mah padha nih aku ki rapal
Lah apa jajal? Piye terusan? Aku iso capet-capet ngono. Terus dudu kuwi. Tulus ora Pak Tulus kok iso Pak Tulus ora mangkat. Terus no alah. Terus. Tenan nih. Tulus. Nah, nggih. Tresno tulus senadyan ingku bekas Ela, kau uget-uget jos generasi handal dari Seragen ya. Niki pose, dadi kula ketokke semua. Yo ngetokne karo tabuhane no tak jreng-jreng. Tak bladeng ngono kok gur ngene tok iki lho. Anyelne kuwi. Lho tapi niki lho dalam sudah bergerak lho niki. Jobor ketoke ora ketok tapi lho jero wah nika. Piye jero? Lho tak syuting nanti aja. Lah sok jero kon ngetokke ya angel. No yo jiro lu yo. Gayane kaya Luna Mayat. Mayat kok sinden kok batang. Mula batang gua ning jumbleng. Jumbleng ora ngene batang. Lha apa? Telek. Ngene iki ben ketok seksi Pak Darsono. Awel kata. Piye kowe ora pekewo Pak Darsono piye iso kowe awel ngono kuwi lho. Lha kenapa to? Lah nek karo kula lak ya wis kaya lho ngene, kaya ingon-ingone kaya sak duduk sapa-sapane meneh ngono lho. Ayo nggih. Niki wis cepakne karo Pak Glondor. Matur suwun sik karo Pak Glondor. Matur nuwun lho Pak Glondor. Nggih aku titip dicaosne Pak Glondor. Mergo dhek iki sing ora tau sare. Ayo. Ngaten. Sing nyaosne jenengan kuduan. Pak Glondor oke. Ayo nggih. Iya. Kon mara mawon. Lah 100 kok mana? Ora kowe rono isinan kuwi piye iku. Oh isinan. Kuwi ayo. Wes Pak Glondor ditampa. 100 sing ngeterke aku ya 50 edeng kok. Ya, gah. Wong telu sapa? Wong loro tok kok. 4. Aku 10 ngono. Nggih. Makasih ngono lho. Makasih ngono. Makasih ya moh. Oh, wis ora apa-apa pancen piyayine kaya ngono. Wis ditampa Pak Glondor matur nuwun. Piyayine dingin suwek-suwek ngeten lho. Pokoke nyambut gawe sing sregep, anu aja njaraki pembantuku kowe iki. Bahaya pembantuku anggere lekas kerasan dijaraki. Napa nggih? Ora ketok kok CCTV dek ngene kok. Lolu. Oh CCTV iki pirang-pirang ngene kematane lek pas aku ning omahe sopan. Monggo CCTV tak pantau kok HP iki lulu glondor. Nggih kalih dandan Bagong ngeten. Ora. Kuwi karo dandan Bagong. Nek ngono iki Bagong kena gula dadi. Kuru ya. Kuru. Iya. Ora sehat ya Mas Glondor. Sehat. Ayo, kuwi mikir iki dicoba kendange. Nggih. Ayo, nggih. Sing dikersake piyai kene khususnya Pak Sudari kuwi sampean nembang karo ngendang. Nggih. Ayo, apa? Mikir nggen tutuk dicek sik, tutuk. Cek. Tes. Kurang piye? Halo, dicoba semarnya hadirin ada di sini semarnya. Kok enek R kabeh piye? Nah, kersane menggema kok. Oh iya. Kendange denge coba. Sing seru to. Mpun iki lho. Tung tung deng. Dontak. Nah, tang tande. Ayo, tung delang tande de. Nah, neng Jombang tuku gedang. Aduh. Wis ora usah cerewet, pokoke dilakoni iso ora. Ayo, gedange tugel. Yukur arek ditugel-tugel, mbok dicemet pisan. Rasa protes ayo. Gedang ditugel-tugel.
Apa kuwi? Jeglok lah tugel. Iya. Pak Karto tuku kertu. Ngarep main sih. Serana kuwi sapa sing main ora? Perdana itu. Oh, perdana. Liwat kretek Kertosono. Pak Bambang potong rambut. Iki senenganku. Mendina dicukuri terus. Ya ben manis kok ya ben manis kok. Manis kaya Pak Taslim malah buta. Ora maksudnya memang stylenya Pak Taslim seperti itu kok. Style. Cukur rambut. Heeh. Pak Bambang cukur rambut. Cukur rambut. Pak Bambang cukur rambut. Rambut, Kak. Kuwi ora rambut. Rambutnya nganti gedhem kaya ngene kok. Ora. Iku lho. Iya, iya. Kuwi rambut. Heeh. Ning rambut nggon jempol. Wah, iya. Mak teratap aku ora. Jempole rambute. Heeh, kuwi jenenge wulu puhun kuwi jenenge. Napa? Wulu puhun. Kuhun, wonten jempol menika kuhun. Wulu puhun. Nek kentol? Nek wonten kentol. Ya wulu kentol. Wulu kentol. Wonten munggah sithik, wonten niki ngen. Coba kaya apa? Saya tembange apa? Napa nggih tembange? Pak D ya iso. Pak D, cewek gaul. Cewek gaul. Oh, bener cewek gaul. Nggih, cewek gaul nggih. Ya, coba kaya apa? Lho, bareng sampeyan arep ngendang jajane metu lho langsungan. Ayo. Ya, nggih to. Ngono kuwi. Yungku sik to, Pak. Nah nggih, kula tak nggo mulih. Kendangi dhewe, tembangi dhewe. Oh, podang kuning. Nggih. Nggih. Oh nggih, niki permintaan podang kuning. Oh nggih. Siap mangke nggih. Ini cewek gaul riyen nggih. Cewek gaul riyen nggih. Yo. Eka uget-uget. Ya coba kaya apa?
pisanan langsung cilik. Adem. Sopo kowe? Takoni karo aku. Bambang Wisanggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian. Oh! Pakku ning ndi? Pakmu jenenge sapa? Oh, taboki. Oh, pas. Oh, pas. Oh, ah, oh, ah, oh, oh, pas. Ah, ah, oh, pas. Langit kelap-kelap katon lir kincange ngalis risang maweh gandreng yo iki apa iki Bambang Wisanggeni sapa Bambang Wisanggeni kowe sapa ambuh marang aku Bathara Temburu. Kowe ngamuk nang kene iki sebabe apa? Aku goleki pakku, para dewa-dewa kae kabeh ora ngerti pakku jenenge sapa, mula banjur tak taboki, tak ajar. Klebu kowe, Temburu. Yen nganti ora ngerti pakku jenenge sapa, aja takon dosa. Tak ingel-ingel dina iki. Kae iki do dewa-dewa goblok, dewa-dewa pekok. Ora ana sing ngerti pakmu jenenge sapa, mongko sejatine dewa iki kudu pinter. Kowe ngerti pakku jenenge sapa? Lho, mesti ngerti. Golek ana ning Marcapada, mudhuna ning jagat raya. Angger ketemu satriya sing jenenge Imam, ya kuwi pakmu. Sik, rene. Kakek. Apa Wisanggeni iki? Ngerti ora dewa iki sapa? Ya ngerti iki jenenge Bathara Temburu. Iki jare ngerti jenenge pakku. Jenenge sapa? Imam. Iki ngapusi ora? Ya ngapusi, ora ana wayang jenenge Imam iki ora ana. Imam iki mergo manggene ning ngarep dhewe ngono. Nek ngono iki ngapusi. Ya cetha lamun to ngapusi. Oh, setan alas. Ing kene dalan patimu. Ah. Kuwi ngopo kuwi? Kelaran ya? Ora. Mati ya? Ora. Lek yaene dhewe pancen turu sak nggon-nggon ngono. Oh, setan. Ayo taboki liyane. Yo. Dahono dudu ngawur. Iki Bathara Yama Dipati penjabut nyawa. Sapa wae? Bambang Wisanggeni. Ana apa goleki pakku? Pakmu jenenge sapa? Kowe ora ngerti taboki gecek dhewe.
Wisanggeni. Kak ana dewa raine kaya barongan. Sura Sekti Mandra guna ajar taboki ra digawe rasa malah jengklekan jogetan. Sapa? Ngakune Yama Dipati. Mundur temonane. Kadangmu aran dena becik besok mendemo baris Nun sewu paman bukulun kula aturi sumingkir lare Bambang Wisanggeni menika badhe kula ajar supados kapok ora dak sia karo golongane para dewa. Mengko dhisik ya Madipati, mengko dhisik. Perkara kowe arep ngajar monggo ning kudu ngerti karo dodok seleng perkara, ya. Bocah iki pancen tanpa dosa. Bocah iki cemplungake ana madyaning Kawah Candra Dimuka. Lho. Kawah Candra Dimuka menika lak nggih dados hak panguwaosan kula. Lah iya, kowe nggawa kuncine semono iki lak isine Kawah Candra Dimuka ta kuwi? Parandene ana pawongan sing murang tata nyemplungake bayi iki ana madyaning kawah njaluki dipalilah karo kowe apa ora? Mboten enten sing nyuni dipalilah kula malah mboten ngerti enten bayi cemplunge wonten madyaning kawah. Ana sinten murang tata kula badhe pitung kalih piyayinipun. Yen pancen arep ngajar ajaren ya kuwi Widodari Dandang Mangure Bathari Durga. Nika kula mboten mawon kula. Lah nyapa? Ngapunten kula niku nggih asring dilewek kalih nika ya. Lewek ki apa, Mbak? Lewek ki alde ngono ya. Aja takon sing ora-ora. Nek kabeh para dewa ora ngerti iki piye. Wis ngene wae. Tinimbang kedawa-dawa ripalungguhan iki kowe mudhuna ning Maracapada liwat Andorante tumapak ana ning Gunung Himawat. Golek ana menungsa panengah Pandhawa sing jenenge Raden Arjuna ya Raden Janaka kuwi wong tuamu bekten ana ngger Wisanggeni. Mengono penting anggur orang ini andong
palugon laguning lekas logita linuding kidung kadung kadereng hamomor memangun makna rahayu tijo sulaksana tejane wong kang anyar katon ngarep ngendi kang sinedya mburindi kang pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wewangi bagi omong apa tijo sulaksana tejane wong kang anyar katon ngarep endi kang sinedya mburindi kang pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wewangi aku radong aku Gus opo sing kebangetan iki sampeyan sampeyan guneman karo bocah jaman saiki ngangge tijo niki ngopo mboten perlu ngoten niku malah dhek saya bingung malah saya ora jelas ora cetha sing cobloko menapa wontenipun ngoten niku lho sampeyan yen sastrane keduren ngoten niku sing ngerti ngawak sampeyan dhewe wong liya do ora ngerti mongko niku mang nikmati dhewe mang ngrasake dhewe wong liya do ora nikmati yen sampeyan ngudal tembung mongko mung mangge menake awak sampeyan dhewe mang nikmati dhewe mang renggo mang endah-endah dhewe ngoten niku tegese sampeyan padha karo mung nuwun sewu mung ngajar diri ngoten niku sami kemawon ngajar diri lho ngono kuwi padha karo ngoten niku dadi lek arep omong ngoten niku kudu didelok musuhe iki sapa ngono lho ya bener Gus takone apa anane ngono kowe kuwi sapa kowe tambuh marang aku iya jenengku Bambang Wisanggeni kowe bocah ngendi aku lair dewasa mapan ana ing Kamah Candra Dimuka yen ngono kowe pepetingan kudune wong mapan ning Candra Dimuka ki mati parandene isih bingar-bingar kaya ngono kowe pancen keparinge Gusti ingkang gelar jagat panjenenganmu ki sapa Panengah Pandhawa satriya Madukara Raden Arjuna ya Raden Janaka lah dalah sing tak goleki Same arep napa, Gus? Bareng ngerti jenenge iki arep ngrangkul. Ndak ngambung barang, padha lanange bareng ngambung ngrangkul ora. Lho kok sik manut ngendikane kakek Narada, piyayi sing kekasih Raden Arjuna, Raden Janaka ki wong tuaku sing wis ngukir jiwa ragaku, kuwi bapakku. Kuwi Panengah Pandhawa. Iya, Pandhawa iki jumlahe enten pinten dina ngerti mboten? Pandhawa ya jumlahe pinten dina ngerti tak tesek lho ora jujur ora ngerti Solo Baru nggih renang kae ngawut e ora Pandhawa niku jumlahe enten 5 lho sing barep niku Prabu Puntadewa nomor 2 kula niki Raden Werkudara kula niki oh Werkudara tandane lho poleng ngeten iki poleng Bang Bintulu niki lah nomor 3 Ndara Janaka, nomor sekawan kalih gangsal niku kembar kemanikan Nakula kaliyan Sedewa ingkang samangke sampun triwikrama dados tunggal nenggih menika pun Nakula Sedewa lan niku. Manunggal nggih padha kalih Wahyu nika lho Purbajati nika lho wadate karo wadake manunggal dadi siji ngoten nika. Oh, Nakulon karo Nangitan. Nakula Sedewa ora. Werkudara. Nggih, kula Werkudara. Apa iya Raden Janaka Werkudara kaya ngono? Gak iki. Mbok ben yakin dhek ora ngerti mbok ben. Aja ngapusi karo cah cilik yen kulino dijak apa sakusin gedhe ya bakal ngapusi kok. Apik iki. Bapakku tenan yen pancen ngaku anak Janaka mbokmu jenenge sapa? Aku ora ngerti. Ngawur ya. Kowe ngawur ngawugawan. Kowe gawe reka
Daya men didaku anak karo Janaka men mulya uripmu men ketrima kang dadi uripmu. Mongko ripalungguhan iki lagi kuwur lan baliwur sing dadi rasaku. Janji kowe ra ilang tak kedhepake remet dadi glebung. Apa ndak anggap aku wedi karo dapurmu? Ilang nyawamu. Aja ngene, aja. Sana. Ndak arani bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule katut tatas pisan. Apa kesebabe ulun ngendika kang kaya mengkono iki pancen kulit dagingmu dhewe iki anakmu dhewe ya kuwi Bambang Wisanggeni patutan kelawan garwamu Widodari Arga Dana ya kuwi Bathari Dresanala. Yen ndak pateni kowe sing getun iki bocah golek wong tuane Parandenar kok dak sia iki karepmu piye? Anakku. Samu barang sing ndak tindakake kabeh Rama bobot anggenku kepengin sungkem karo Paduka Rama. Iya ngger anakku bocah bagus Wisanggeni pangestuku tampanono. Ndak pundi muga dadi jimat banjur ibumu menyang endi cah bagus. Nah, bocah iki ora ngerti mbok ning endi mergo nalika lair sajroning Dresanala ki semaput banjur dicolong karo Ratu Tunggul Malaya Prabu Dewasrani. Tanawas. Linali saya katriya Trias mara marang risang kadira ade Nimas Pendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane Yayi Bathari Dresanala kowe nampik katresnane Dewasrani arep golek sing rega pira Wong nyatane apa wae sing ndok jaluk mesti bakal ndak wujuti apa wae sing ndok kersake mesti bakal tak udaneni yen perlu kowe njaluk mudune lintang lan rembulan bakal tak ranggeh tak pondhong kanggo sliramu ripalungguhan iki ora ketang mung sak gebyaran ora ketang mung sak cleraman mara gage liriken Dewasrani Dewasrani wong kang kaya kowe wis dadi sumpah prasetyane Dresanala katresnanku ora bakal owah lan kingsir ora bakal ngepang menyang endi wae merga kanggone Dresanala luwih gampang tresnani wong lanang 1000 tinimbang nglalekake wong siji sing wis gegem kelawan jantungku ya kuwi Pangeran Arjuna yen nganti kowe murang tata nyinggol busanaku bakal ndak obong kowe nyinggol kulitku bakal ndak besek ndak entengke patiku tinambang leladi lawan dedap uramu setan
ora kena dimat. Yen pancen kowe ngajab pati ngajab bilai, ripalungguhan iki dewa serani sing bakal mujuti. Longgo parung brodol jaringamu seblake dadaku mati kowe. Aso. Dasar para nyata. Sisan gawe padake sak dosamu. Dresana gelem ngladeni dewa serani waton glundung mustakamu. Longgo parung brodol jaringamu. Tibakno yen nganti brodol tak tambali nganggo druwang. Parak. Ho. Wah. Oh. Wah. Oh. Oh. Wis kelakon dadi padhang, ingkang ruwet wis dadi udar. Merga jiwatama lan tingkah ingkang tansah linambaran hambek suci satemah besok ambrasta dumateng angkara murka. Lairipun Bambang Wisanggeni dados trontong urup pepadhang ingkang madangi jagat sawegung Ndara Arjuna. Iya. Aku nyuwun pangestu lan pandongamu Kakang Semar Badranaya. Inggih, mugi-mugi sembada Kang Jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti, tentrem lan mulyaning lelampan menika mugi anyrambahi dumateng keluarga ageng Bapak Sudarsana.
sekalian Ibu Siti Munatun sumrambahipun Bapa Satya Adinugraha Mbak Yunani Sugiyarsi sarta ingkang nembe dipun selapani nenggih putra putri kula nenggih Kluwi Elianur Nugraha mugi-mugi saged nulat lan nulodo lekasipun Bambang Wisanggeni dados satriya ingkang utama trep minangka tepa tulodo piguna tumraping jagat sawegung gesangipun dados trontong-trontonge kautaman ingkang ambabar kamulyan tumrap sesamining gesang.